Sampeyan weruh dhewe to, posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. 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 Ora muni, ha. Aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang Parasata Kurawa. Iki mergane patimu. Dadi wisane. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir. Gandhak blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing atase namung sak kula kok. Dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Monggo petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat nampa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek boten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah iki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawahke para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh jaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek, lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rubu-rubu gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula
suwune priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng. Kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing giri-godho, nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Karkoso, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Candra? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lha ya go genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katermaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ra omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa? Luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyaine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak blaguduk suaru gembal.
Sumrante, hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken mremban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina sama kowe iki Semar. Regena Pati Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan. Wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwatane Semar minangka dadi Panakawan, kekuwatane Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Ngomong apa to? Lho kowe iki wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dungo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancepe apa? Radio cilik. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti mung maune sedina ping 3 saiki mung sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan. Aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyewelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula harus sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek jengamu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mundhuk-mundhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedhake kanugrahan. Monggo yen dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing migati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok, aku njaluk wenehna karo aku
Wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sangguwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Atau dewa. Endi nyatane? Ana dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange akeh kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Hati-hati lho Pak. Ora satok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan iku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa? Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuk lahir lan batine. Kanthi sarana priyatin. Mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan
ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satria sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panasten patiopen dawen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Ngoten. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Ngoten. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mulane njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh,
dume dheweke iso kongkon moh rekasa emoh masuh lair lan batine ambok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyupun nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar wis Semar Badranaya jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iku ndang pendhita monyar-monyar. Pira sesmaku. Iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah kencomang dreme ngandar-andar ngendukur. Drepini kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Lah ngopo le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok ta. Ya wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti nganti nggon bokong tipis banget semrawang bokonge ketok apik ta apik jenggulmu mlocot kira nuwun sewu penemban nun amit pasang Kalimantan B tinebene ledeni jumawaing tawang-tawang paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya lho iki Bagong iki ha iya kaya ngene Baladewa mangsane anggepe arep apa kowe mendelik mripanmu kowe arep apa arep melani karo bapakmu apa diang mbakku wedi karo Bagong ayo arep melani cara piye ngene Mbak nuwun sewu ya sampean ki wong tuwa nek ndek cangkem dijaga semelaku nek ditapuki wong ning dalan omonganmu sampe nake dhewe Mbak ora nganggo petungan ora nganggo pikiran awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincah mbayahe semen wong ki aja sok ngembe karo wong liya kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana ha ya kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina ning kowe kelingan mikir jaman semono aja sombong ning ngelingana karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama kowe barang nang prapatan kowe ora dikukup karo wong Ngastina kowe seprene iki dadi kere dur wis jangkar karo aku jangkar ora kuwat tuwa aku mbangane kowe Bagong sabar le engko ndak malah ora apik wis iso meneng ra kowe tendian tenan kowe bapak apa bapak dibelani ora krasa wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe ha kowe dunekke Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong tambah David iki gek kapan ha ngerti ora kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip kuwi sing kira kuwi mbok diganti matane matamu ora nek aku arep sapa rumasane ha mikir donya ya ora langgeng Mbak donya ya ora selawase langgeng sing sugih kala mangsa dadi kere akeh sing kere kala mangsa dadi sugih akeh
Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Men gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Lho, yen ngono kowe wani karo Bengawan Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bengawan Durna sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen mani yo iki, papan wong neter kate dayan. Wah, la iki gayeng iki. Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Bengawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan enter Kadedayan. Mbah. Lor kula omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati. Wah, ora minggat metu Jamayo tanti karo kok semet jasmu mocer karo kowe. Kok kowe kok ora merana ki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ha nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono kuwi rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kenthang ki mule lakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, nggih cangkeme. Wong decang omong-omong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Makane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae kan. Klecak-klecuk. Nyameng ngarang ya nglem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Oh Jawa. Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kan ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah.
Sing gawe ukara aku. Carane Dong tindak mrene sik. ya wis ya kono. Nuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya aku tak rono. Nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki lek goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki, do mriki. Iya, ya aku tak merunu tak sowan bapakmu. Iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Santa Kurawa ditantang karo wujude Bagong. Rasa cerewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Santa Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani mententeng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho, urap-urapan suaramu Kartomarma. Ya ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring Jakarta seming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandane, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip iki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ning sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundha Manik, nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udu nang sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa.
nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok Anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Deng dan yakin kula ora ngapusi. Kusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki Brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang para Sata Kurawa iki mergane patimu. Dadi wisan. Ayo minggir. do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petro, kali Bagong, kali Garing. Mengko dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petro. Canda, panding, ding,
Ora apa-apa le. Banting jotos tos. Banting jotos ciwit. Banting rekal. Puas kowe. Nah aku diajar Dursasana ngono ki seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya. Canda banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pingka. Tang entak untuk entak. Aku nek ngono melu joget terus. Oh setan ki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sakake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane? Tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya, ayo. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Saidan ora. Kowe ngampet ambegan wae. Kowe ngampet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono sak aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Saku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lek ngampet tambegane wis kesuwen. Ya wis kek ngampet tambegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Gong, meleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lho. Edan kok ora mbrenjol. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten. Wis maju. Amo Suramata ora tempe. Kula nek digawe-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Mati kowe Dursasana. Ngopo tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing tumandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ampun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wa bumi ki iso. Oh nggih. Wis.
kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa, nek digongon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambekan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning go aja. Nggih. Wis. Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane Sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget? iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek ngujluk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ha. Mutiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tuwa banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babas. Ayo, kamu wis ora nafsu. Dan kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Cendrawasih Jaya Kawijan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melo wajake. Hidan. Ayo malso. Piye? Malso. Kon males aku? Males. Tak males pisan aku rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempilik. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso, gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa meng kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae tan delepke sisa wae la ejana. Lho, ngapa Truk kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora? Akhirnya ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Ayo, kamu Surakarta. Wah, ya dia.